Pemanasan kuwi mau kok. Yo. Ora apa-apa, padha karo latihan. Ora masalah. Yo. Nggih, nika setunggal bapak setunggal dipun pinangkani Mas Gading. Mau teseten napa? Tembang kangen. Arnya Pripun? Oh, Nggih, monggo. bakule telo, juragane telo. Lho, telone sehat minal aidin wal faizin Pak. Nggih, kaya tau ketemu. Kandhane temu. Ora ket mau iki. Kaya ora weruh kok ya. Nggih, napa lagune napa? Lewo. Sik kalih sinten? Bu Prastiwi. Sik mbuang rokok sik. Menapa Pak lagune Pak? Nggih. Lewo. Jenengan Lewong kalian sinten Mang Milih? Milih. Pilih sing enom sing Enom apa sing tuwa? Apa sih? Dirubung telu. Sip. Prastiwi. Iku. Andane kok. Jos. Ayo yu. Istimewa. Nah, apa Bu? Iki juragan telo kok mesti metu brul-brul ngono lho, Bu. Nggih. Telone. Las pokoke. Lah iki TK kok urung turu? TK kok urung turu? TK kok urung turu ya. Wis ki mau makler. Wis makler ya. Nanti aku limpang. Pripun Pak, kok milih kula? Suara tau krungu kok suara. Kageme Pak nika. Juragan telo iki. Telone gede berarti, Pak. Nggih, agak-agak. Kaya weru-weru apa? Ora digawa mrene telone. Wah, nggih. Jos to, Pak? Niku. Kula kepengin kepanggih kali jenengan. Niki pun ketemu gak sing napa. Ada pira kali nyanyi niku. Oh, tak kira ngopo, tugas aku wis siap. Dengar tungok kele nyanyi to, Mas. Oh. Nyawet to. Oh, ya jelas kudu. Kok dikantongi dereng. Oh. Iya. Kok gak lali ngene tak buka esek. Kok njok rampak ora. Wah niki siap kok. Kula pun kepanggih Bapak niki bola-bali. Nah, niku Andane kok. Kok wah. pitrah. Delok ning pira kok 2000-an ya gak aku. Bakul telo ya dhewe-dhewe kok. Ya aja sing 2000. Sing 2000. Pak, tuwa ya aja ming 2000, Pak. Setoran telo mau kok ya. DP-ne DP. Urung sida apa-apa wis dinehi lho. Ora apa. Lagune Lewong kalih jenengan. Kabeh. Oh sing nyanyi Ibu. Oh ya. Nggih. Ya, oke siap. Ya. Siap. Liwang Mas, sekop bawa celuk buwe. Liwong kok gedruk ya ora iso. Liwong niku gubik. Apa? Gobek. Gobek